Petro. Kancamu aja. Ketarane. Aku ingin kenal ada kamu. Petro. Siapa Petro? Kau kan dari kancam geleng ni. Mbah aku orang ngerti. Aku iya orang ngerti. Aku kena tepung dah kau. Kau lagi seneng aneh ngapusi. Siapa? Nuhun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku. Panjenengan kenal kalih kula lho. Ola dal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Udah. Ngaku wae mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Kok cokoti ya ora. Ora. Awak kan sangu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Eh, truk. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari udu sik to meneng to. Meneng sik. Wih lah dalah iki bocah iki arep ngopo ya? Bagong kita iki Petra iki wis metu nang tempat kemanasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petra mboten patoso nggatekaken pengendikanipun Iwang Piklontrada ning nek kula kok setiap omongane piyayi niku tak petung tak glejah. Goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipu kulon paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngenten mawon. Luweh becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur, mengke gawe gelo atine Petro. Gawe gelo ati kula. Mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petro aulung sampean jujur. Pangandikaku sing piye Bagong? Akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipa nirmala, kembang pelemperta nggo jiwa. Mboya ulun paringake. Yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil, mengko dikira mbancinde mbancladan. Ayo, ada. Nggih mboten? Iya, Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu. Bocah iki omongane kok tekan kaya ngono iki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku, kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Barataya kowe menggaris man ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi. Kalimat panjenengan ateges panjenengan mboten ajeng maringake wujuding kembang pelemper tangga jiwa kalian kembang japundi diponirmala. Nggih napa mboten? Kakang rada kados pundi? Ala dalah konangan karo wah genjik siji iki. Wah dalah Petro ora iso. Ora iso gagapi mung jane adi guru lah kok malah Bagong. Sing iso nyurasa mung jane adi peran manik po ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Ah dos pundi iki? Nggih kula piyambak bingung. Pun sani ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun belakaken kalian Bagong. Ngaten Kakang. Nggih. Monggo kula turi bloko. Kita us. Kenapa ya jenenge? Ulun kula turi bloko kalian kita. Tetep kuwalik, tetep kuwalik. Penyaipun pukulan kula turi kita. Aduh. Kula turi bloko kalian ulun. Sakaremu. Bagong. Nun. Bloko suto blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to? Kata-katane piye? Aku mau bloko suto blak kotang terus terang. Atene. Genteong.
Bagak wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa koteko? Wus. Ana wong saru kok. Omong ngirake blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipun nirmala. Yakti Semar nerak pacak nerak jang perbatang. Loh, sebab apa? Sebabe? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten lho. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kayangan Suralaya. Dume panjenengan Semar uripe ning Adipada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Niku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane modar aku. Coba. Eh ora denge kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisan. Mak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Seja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wis cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Eh, nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe, rawe rantas Malang, Malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawene Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe wenang gawe geger ning kayangan. Mas tu nomo sidam sekarang bawro langgeng ngongilah ngawi geno mas tu pun nomo sidam mas tu iwang jagat karena sinam tondo kawisan ini bisa panjang tunjung pasir lalu lalu jenang nganeng gini negari pun ditengah ke ini malah janturan ini ngapa cahaya wah lalu ngongilah ini sebutan yang para dewa aku ya iso kanan ngongilah sekarang bawro langgeng sekarang mayang. Wah, isi kelingan lagune gomblo. Kowe lah, pukulun tepangkale gomblo. Ae sembuh ra caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Eh, Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadeane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa ora tahu kena walat ora tahu kena apa-apa mergo Bagong iki dumati saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareng kae luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wo asem. Oh diterno gajule sirahe tenan. Kok digajule sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong non waspada no nggih ulun Bathara Indra ulun putrane Bathara Guru ingkang ngangka catur angka papat iya mbarepe sapa lho perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh wah edan luar biasa ora kabeh. Apa ora? Kok Bagong omongane iso diteguk-teguk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluar.
kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang kuwi teges ora iso dadi patuladane para titah dene dawuh karo para titah cukup dua saja apa itu ha iki kok anake sing ngono papat eh Sendra iki gek ditanya ngono wae malah sekarang kok aku ditanya aku tiba dene ngenengi teko tumplak kabeh ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tren iki. Sumuk malah enakku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mulai wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu nang jaba. Nang jaba panjenengane arep blenjani karo ponokawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso nglejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plemper Tangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Lena pangendhamu penek dhewe. Are dipenek dhewe apa enak wae. Aku kulino nyolong. Nang apa enak tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Urip kuwi wis rekoso. Cidok wae tak kredit tok. Cidok kok dikredit iku bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayang trentem. Tentrem tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya. Kerubutan para dewa. Suarane kok ya sampeyan. Ayo. Sapa sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya mau dipati kon jabot nyawane. Bagong, urung jabot nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Grama. Brama, Brama. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumahmu aku nang gawe ember. Bathara Grama metu. Guyang legane ngaten. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep rubut karo Bagong? Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa radil. Mbangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan. Luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu jopo ora metu ulun bopong ning jopo. Ayo, war bopong aku piye kowe Bathara Grama. Bali meneh ki piye? Endra, Endra. Iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Ah Bagong sepeleke cah degdaya. Nek mung digendhong ayo, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku ana. Wae ya mati mati. Wae Bagong gendong. Yeah.
Kakang Rodo. Kadhi pun dilalampah ning kayiwangan. Kadhi. Namung sejatosipun menapa ing paduka dawaken menika yeksosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae. Ing mesinipun paduka menika paring malilah dhateng Petruk Amboyong wujuding sekar Pelem Pertangga Jiwa lan sekar Jambu Dipa Nirmala. Inggih Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih dasundi? Kakang Semarang giripun badhe ambangun karang kadempel menika kuwatos sing manah kula ngembari dhateng panglaos ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun nggadahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lha kok badhe ngembari dhateng panglaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka. Menawi ngantos Malik panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayangan. Mboten, mboten. Malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kang Murwengdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Wang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kang Murwengdat tegesipun Gusti yang karya luka. Mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten matuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi Guru mboten matuk kuwi mboten rujuk menawa badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ten rusak dening ponokawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kelawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada kula aturi ndhawuhi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata. Kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi ponokawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng ponokawan kekalih menika Kakang. Dalah nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaluka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka. Menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng panguwaos ulun. Nanging menawi mboten saged kula nuwun sewu, paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuan dhateng Kiai Semar Badranaya. Ha iki monggo, monggo ning nuwun sewu lho. Narada tunggak waru, tunggak dadap. Tegesipun menapa Kakang? Menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu garap, kula semanggaken kala becik bener luput panjenengan ing kedah nanggel. Inggih Kakang Rodo. Ayo kula semanggaken. Penyarikan kula wonten timbalan ing adawu budhana kang padha sebo. Jeneng ulun Nedya Mudhun saka ing Silakanda Waru Binanggun manjing Telenging Suralaya. Kula ana ning istana Dawu, namat dal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarikan. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari. Ingkang sekedhi kurang sawiji lumampah lon-lonan katingal saking mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratangga Pati kembar sewu nalika semanten bregetek tindaking Sang Hyang Jagat Girinata katinon saking mandrawa kaya gumebyar busananira.
Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene nang Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang pelemper tangga jiwa karo kembang jambu dipo nirmala kuwi diwenehke karo Petro mengko dianggep pukulan Iwang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Prabu anu pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubrio. Nah, aku Cubrio. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Prabertaga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Omoso, iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru la unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng go nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe, heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya runang kono magawe gelari rawang wang bener kandamu iku. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir kok. Aku wis disebul bun-bunan kuping telu karo bapak. Jari bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngopo? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak. Coba nih, aku nak mungsuh dewa terus. Menang apa kalah kira-kira? Kita kalah. Apa? Aku kira disebul kok. Rawana masalah. Men, kalah ya men. Ya wis, diantepi ya, diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun sang Bang Bathara Indra. Ya, pitulung tak tumpu, pangestuku tampan ana. Nggih, sangat anggen kalau dadosaken jimat. Pulundra Brama bakti kula kunjuk. Ya, pitulung tak tumpu, pangestuku tampan ana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brama. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brama Kumbara? Udu. Udu Brama Karak. Wis kuna banget ego aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki wis. Kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Brama Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Heeh. Pukulan Bathara Indra bukti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kuwi mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong meng angas-angas kok. Ora serius mula kula nggro. Kula obah wae tiba terus mlebu meleh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ha nek nika le nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brama bukti kula konjuk. Iya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampan ana. Nun nggih, sangat anggen kang dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo?
kaya Bromo kaya diwani geni ora disiram kok ndak ora murup geni ini ada ciloko rasa, rasa aku sebul bun-bun aku pengen telu rasa khawatir kok tapi gak tau sih pun ngemban Dawud ibarani Wang Pikulun Jati Murti Yoromo Pukulun Sang Iwang Jagat Noto Petruk Dinoi Kipikon Bali ngantelura terus Sekar Pertongo Jiwo Sekar Diponir Molo ora bakal diwenehake marang kowe mergo kowe kembang kayuwangan ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan mangriyen to bapak niku ya dewa ya wong bapak niku wujude titah ngoten dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertongo Jiwa Sekar Jambu Diponirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata ngoten kok ora dikeparengake kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Diponirmala lan Pertongo Jiwa niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata mongko nika titisin Sang Hyang Bathara Ismaya riwon kula nyuwun keterangan nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali kula tak matur kersane bapak ning nek mengke bapak nesu weh dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne Petruk ora sa melu-melu aku tak munggah ning kayangan sapa sing wani karo bapak ayo wangsulan dro apa sing domongke Petruk iki betul iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane ora ngamuk ning kayangan nek nganti aku karo Petruk ngamuk upama aku kalah aku medhun ning omah ning Karang Kadempel Pak aku diajar karo Bathara Indra karo Bathara Brahma nek bapak nesu piye eh blogegeku gegu kesatulita lit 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 mel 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 Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang kepengen ora suwe le dadi dewa munggah ning Sulendra Bawana munggah ning swarga Dahana ngubal-ubal entut mudhar ngontute bapak iki wih aku wingi dintute patang sasi opname ya Tru ayo sembrono ora wose gelem bali apa ora nek kula pulun wangsul pinawamu yen mboten pulun wangsul mapan otak cemplungke kawah condol di muka waduh gong cemplungke kawah condol di muka ora apa-apa lho ngados kok awake dhewe kawah condol di muka iki apa kolam to wis kacau jadi muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Lah ya mulih. Lho kok ya mulih pita? Wis wajo tak waneni kok mulih. Rasa wedi to. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyoto apa ora? Lho mbak kok ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Kula temboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimarma ulun kawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Pertongo Jiwa Sekar Jambu Diponirmala niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun jane wis disebul ndase. Hooh, Kang. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane iso omong ngono lho. Gedheke atine anak ning jane ra ono apa-apane. Ha jane wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya mungkuli dewa. Ha dantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Bocah gedhe wae sono mati aku. Ha piye kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis
ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok kendangane aja kok kae bapak kok. Bapak-bapak piye? Ah terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wae sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Oh, nganggo pikiran kok nek omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh. Para dewa iki terus maksude piye? Eh, terus aja mlayu. Adine are melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo, wani karo Bathara Brama. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae kowe? Trawat tratapan nang aku wadah. Ayo, wani opo piye? Yen pancen wani karo Bathara Brama, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kani ya temen lah ya urepku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapa yang nangis sih? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brama kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu eh. Buri iki lho jurang iki lho. Rebat kepanasan iki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Rene kowe yo nangis. Nyuwun pangapunten Bu Kulon. Kula sing nyunaken pangapunten Petro. Bali ora. Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambu Dipunirmala lan Perem Bertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak lho. Ya nek mung dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae mongko bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen tenan. Bagong Petro anak kongkon rang rampung iki. Wis tak kandhani to nek aku ki kakange Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru jaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak canggeme ngono kuwi ya. Heeh. Mesti kelar-kelar-kelar. Iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming dolek unekke bapak. Wis gong modar nang kene ra apa-apa le. Mati caloro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu wae. Ditinggal ya maneh-maneh-maneh-maneh. Mane-mane-mane-mane-mane degumu mlocot ora. Kuwi senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Ayo ngono mati aja-aja. Lah witine wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene margane pati yen maniris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Keluputane titah sing wani gawe geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe ponakawan Petruk. Sopo kong? Ancammu apa?
kaya kancaku sing parkir nang imah giri kae, Tru. Rambuté ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok kok gereng ya, kok? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Le. Hah? Buta? Hmm. Lho sapa ya, Tru? Monggo pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kala kabeh, Pedro. Agung, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki le gawe sanggit piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus iki piye to? Wis dasar dadak, piye-piye kalah cacak menang cacak, buta kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro kancamu Adra Ketarane aku iki kenal karo kowe Petro Sapa Adra kowe kok ndek kanca gleleng ngene Mbah aku ora ngerti aku iki ora ngerti ha kok ana tepung ro kowe kowe iki cenengane ngapusi ngono Sapa Nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku Panjenengan kenal kalih kula lho Ulah dalah. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Udun. Ngaku wae, mulane wingi pitik kutukku do modar iki. Kok cokoti ya ora. Ora. Awak kan sammu buta-buta kaya ngono. Medeni tro ora. Gila ana buta teko tro. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodaren kudu sik to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut Iki ben omong sik, engko engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah kamu ni Aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa Widodari bentuknya kaya ngene? Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sopo? Iki nganu iki jim dan jum. Jum. Era serial TV ora. Coba ya, Tru. Petro, Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petro ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Gawan Solontoro. Iya. Aduh. Bapak. Iya. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sopo? Raden Petro. Kok iso dadi Petro e? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa, Petro? Kowe tak critani ya, Gong, aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak sam bapake Bapak Sambungan. Wah, mulo pedote nggo endi?
maksudnya bapak sambungan ki aku ki mbiyen dupeniro bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa bapak sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jin saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Nah, terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumati saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Wah, oh, tepung aku nek ora asih. Asih Prana. Marse po asih. Nek marse tepung aku klawer to. Uduh, uduh. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk aku Begawan Salantara saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Wela ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang, ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangisi hati kula. Petruk. Nun. Kowe aja wedi. Ya aja kowe leren nggon mun jaluk Sekar Pelempar Tangga Jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayuga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Sio-sio arep Petro. Ayo kene-kene. Ayo 3000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo ponakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya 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 iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji ya mlo dipati nganglang jagat. Ayo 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 slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku ki meng ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip ngamdono iki dibajake omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae tro. Ya, wah ayo kaya ngono kok. Ah dewa bubar mawut ra karo-karoan galo. Wah, wah seneng. Ayo, ayo. Gandarwa Raja Bali Salantara. Iye, Pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten inggih badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentara nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan. Salantara Pukulun Yama Dipati ya kowe ngorak-arik para dewa
ora minggat jebul nyawamu mongso bisa nglawan tinjo akhirat nyawamu monggo Ratri Medjaya dateng pun bandar wolo jawal iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, Cok. Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane nang ndi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wang Bulun Bathara Guru. Mati tenan mau ngeda-eda iki. Aku ya ora iso njabut nyawa engko gak mengeda-eda. Ayo wong tok tak jambak terus tak pejet kalau menjinge kan. Ngrek modar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak terus. Heeh. Aduh. Oh, nek. Bakon iki. Tangane-ngane. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setote larane ra jamak. Kok diplintir. Padake gawe ntondo. Woi, adalah wah kayanganmu Rahmat. Topan Dawa Toto Gati Wisroyo Indriyak Sosoro Maruto Pawono Pono Markono Ngong Samirono Lan Warayang Wisian Makulingan Limo kencang waru doyong mak pak pong buk bolong kali cede sama sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh pungulun lah kok tadi kowe mbelani karo Petro akeh sanggane para Jawata widodara widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamuk ing Salantara iya manah kula namung boten mentolo kulon mireng dateng penangisipun anak kulo pun Petruk hangenipun dipun sikoro dining poro diwo wekasan kulo ketah mandap lan bilani dateng anak kulo yah bener sing jeneng arep netangi kamur kaning wong lanang kuwi siji rusuhana bandane angka loro rusuhana bojone angka telu rusuhana anake mesti bakal muntap inggih mula ra jeneng mokal Petro ki atmaja kita. Petro ki anak kita. Inggih.
Petro kuwi anakmu. Mula ora jenemu kaya ento kita mbailani karo Petro Kantong Baleng. Ya mong ngene ya. Gandarwara jawabane aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sebab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingka. Inggih, Kulun. Sartane Petro Kantong Baleng apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mengko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Kulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati marang tingkah lakune. Kadange dhewe ya kuwi Wang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken jauh Bu Kulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka. Sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pulun. Ya ya wis karya slamet ya Petro. Bali ana Marcapada. Nggih ngestokaken dawuh. Tangi nek ora gawe geger ngawal ah. Hm? Ngopo e, Gong? Jarike tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Wah, la trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujanganing dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Eh, kurang ajar to iki. Gong wis Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel lha ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, kono wae. Wong gur talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo, ayo, ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to kondara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Pandhawa tata gati Wisraya Syongnya mawinges winges tutuk mangolir guwa sela mangling tutuk mangolir guwa sela mangling oh Petro dalem Pak Bagong dalem Pak wis bapakku ora mung aku kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis, kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dikendhikake dening Wang Pikulun Narada? Aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikulun Jatimurti. Jeneng napa malih nggih Pak ketemu kali kula, kula niku kangen kali Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petruk. Wah, kok malah diomongke lho. Liyo dino mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus tahun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petro.